وكان فضل الله عليك عظيما. Waman utawi sapane wong iku yaksib nglakoni sapa man khotiatan ing kesalahan ay saghiratan tegese dosa cilik ay saghiratan tegese dosa cilik au qasiratan utawa terbatas au qasiratan utawa terbatas alal fa'ili ing atase pelakune tegasnya tidak merentek, tidak berimbas kepada orang lain. Kesalahan yang berakibat pada diri sendiri. Qasiratan al-fa'il berimbas kepada pelakunya sendiri. Auma utawa barang. Auma utawa barang la yambagi kang ora seyogyo. Ora patut apa fi'luhu nglakoni ma melakukan sesuatu yang tidak pantas bil amli kelawan sengaja au bil khata'i utawa kelawan luput au isman utawa dosa gedhi ai kabiratan tegese dosa gedhi au ma utawa barang yata'adda kang brentek berimbas kepada orang lain au ma utawa barang ya ta'adda kang brentek kang menjalar apa ma ilal ghairi maring wong liya kaya dene apa kadzulmi kaya dene nganiaya membuli orang lain njarai wal qatli lan mateni au ma utawa barang yang sulukan hasil apa ma bil amdi kelawan sengaja, memang sengaja, terencana. Summa yarmi mongko nuli kari-kari ngarani sopo man bihi kelawan isman ayak ribu tegese nuduh sopo man. Ayak zifu tegasnya menuduh sapa man bidzalika dzambi kelawan mengkono-mengkono dosa perbuatan dosa nuduh barian ing wong kang ora salah orang yang bersih barian ing wong kang ora salah nah, orang seperti itu faqad ihtamala monggo teman-teman Waqad yang tamala monggo teman-teman nanggung sapa man buhtanan ing kebohongan awa isman lan dosa mubinan kang nyoto ai faqad aujaba tugase monggo teman-teman netepaken sapa man ai faqad aujaba tugase monggo teman-teman netepaken sapa man menetapkan ala nafsihi ingatasi awak diwiniman uku bata buhtanin ing siksane kebohongan membuat fitnah soale uku bata buhtanin ing siksane kebohongan azimin kang agung wa uku bata zambin lan siksane dosa bayinin kang pertelo bayinin kang nyoto wal buhtanu mongko utawi kebohongan iku antar miya arep yento ngarani sapa sira iku antar miya arep yento nuduh ngarani sapa sira akha ka ing kanca sira ing sedulur sira bi amrin kelawan perkara mungkarin kang mungkar wa huwa hale utawi akhoka iku bariun lebaran iku bariun lebaran minhu saking amrin nah wa sahibul buhtani mongko utawi wong kang lakoni kebohongan wa sahibul madmu buhtani mongko utawi wong kang lakoni kebohongan kebohongan menuduh iku madmumun den cacat den wodo fit dunya ing dalam dunya asyad dan zami kelawan
banget-bangetin nyacat wa mu'aqabun lan den siksa wa mu'aqabun lan den siksa bil akhirati ing dalam akhirat asyaddal iqabi kelawan banget siksaan lawan siksaan kang berat. Wa qauluhu ta'ala mongka utawi dawuh Allah ta'ala rupane butan lafal butan iku isyaratun isyarat ila dzambi iku isyaratul isyarah indikasi petunjuk ila dzambi maring nyacat al azimi kang agung bid dunya ing dalam dunya. Wa qauluhu utawi dawuh Allah ta'ala izman mubinan iku isyaratul isyarah ilal iqabi maring siksa al azimi kang agung fil akhirati ing dalam akhirat. Walaula fadlullahi lan lamun ora utawi anugrahe Gusti Allah alaika ing atase sira iku maujud. Walaula fadlullahi lan lamun ora utawi anugrahe Gusti Allah alaika ing atase sira Muhammad iku maujud bi i'lamika kelawan meruhaken ing sira Gusti Allah wingi kan meruhaken kanjeng Nabi arep memutuskan tapi ditegur karo Gusti Allah. Dia ndak salah, yang salah itu si sapa iku wingi. Nah, pelakunya itu dari kalangan orang Yahudi. Diweruhno, ditunjukkan karo Gusti Allah. Bi i'lamika kelawan meruhaken ing sira ma ing barang. Ma ing barang. Ma ing barang hum kang utawi alladzina iku alaihi ingatasi ma meruhakan memberitahukan bil wahyi kelawan wahyu warahmatuhu lan rahmati Allah bitambihika kelawan ngelingakan ing sira bitambihika kelawan mengingatkan ing sira alal haqi ingatasi perkara kang bener alal haqi ingatasi perkara kang bener awil mana utawa utawi manane iku laula annallaha lamun ora utawi sak temene Allah laula annallaha lamun ora utawi sak temene Allah iku khosso kang ngususaken ngistimewaaken sapa Allah ka ing sira iku khosso kang ngususaken sapa Allah ka ing sira bil fadli kelawan anugrah wa huwa utawi al fadl iku an nubuwatu kenabian wa bir rahmati lan kelawan rahmat ay khosso ka bir rahmati wa bir rahmati lan kelawan rahmat wa ya utawi ar rahmah apa rahmati Gusti Allah maring Kanjeng Nabi iku al ismatu den reksa saking dosa dijaga dari dosa tidak sampai melakukan dosa. Kalau tidak ada fadlnya Allah dan rahmatnya lahammat mongko yaktine nejo yaktine kepengin sapa taifatun golongan sapa taifatun golongan sapa taifatun golongan minhum saking kaume tu'mah lenge wingi kan tu'mah sing lapor-lapor iku maring Kanjeng Nabi iku lho si fulan iku apa nyolong klambi kere lah iku kaume tu'mah lahammat ta'ifatu minhum saking kaumu tu'mah ayyudillaka ing arab yento nyasaraken sapa kaum ka ing sira ayyudilluka ing arab yento nyasaraken menyesatkan sapa kaum ka ing sira Muhammad manane lahammat ayla arada tegese mongko yo kitine
ngarepaken sapa qaifatun golongan. Sapa qaifatun golongan min qaumi dhamata saking qaumi dhamma ayyul quka ing arep yen to nibaaken menjatuhkan sapa qaifatun ayyul quka ing arep yen to nibaaken sapa qaifatun ka ing sira fil hukmi ing dalam hukum al batil kang batil wadzalika utai mungkono-mungkono la aradat taifatun wadzalika utai mungkono-mungkono la aradat taifatun ikuli anna qauma tomata krono satemene kaume toma iku qad arafu teman-teman wis ngerti sapa kaum janjane kaum iku wis ngerti pencurinya itu dari golongan kaum itu sendiri iku qad arafu teman-teman wis padha ngerti sapa kaum utama annahu ing satemene utama iku sarikun pencuri thumma sa'alu monggo nuli kari-kari thumma sa'alu monggo nuli kari-kari padha takon sapa kaum utama annabiyya ing kanjeng nabi atau thumma sa'alu monggo nuli kari-kari nyaluk meminta sapa kaum utama annabiyya ing kanjeng nabi ayu jadilah ing arep yen to madoni sapa nabi anhu bela ing atase tuma anhu bela meminta supaya nabi membela kepada tuma wayubriahu lan bebasaken meminta untuk membebaskan hu ing tuma alis saliqati saking pencurian wayun siba lan ngarani sapa nabi wayun siba lan ngarani sapa nabi al tilka saliqata ing mengkono-mengkono pencurian tilka saliqata ing mengkono-mengkono pencurian diarani dinisbataken ilal yahudi maring wong yahudi وَمَا يُضِلُّونَ إِلَّا أَنْفُسَهُمْ وَمَا يُضِلُّونَ ora podo nyasaraken ora podo nyesataken sapa kaum إِلَّا أَنْفُسَهُمْ kejaba ing pira-pira awak dhewene kaum akhire wong-wong podo ngerti akan kebusukan akale wong-wong kaum itu ama iku mau bisabab ta'awunihim kelawan sebab kerjasama ning kaum bisabab ta'awunihim kelawan sebab kerjasama ning kaum alal ismi ingatasi dosa wal udwani lan permusuhan wal udwani lan permusuhan wa syahadatihim lan kesaksian ning kaum bizuri kelawan bohong wal buhtani lan tegese bohong bizuri kelawan bohong wal butani tegese palsu wama yadurunaka min syai wama yadurunaka lan ora mbahayani sapa kaum ka ing sira min syai'in ing suwici-wici tegese sama sekali tidak membahayakan kamu wahai Muhammad wama yadurunaka lan ora mbahayani sapa kaum ka ing sira min syai'in ing suwici-wici sama sekali tidak ai innahum tegese satu menikaum wa insa'au lan senajan berusaha wa insa'au lan senajan berusaha sapa kaum fi ilqaika ing dalam nibaaken sira menjatuhkan sira fil batili ing dalam hukum kang batil fil batili ing dalam hukum kang batil fa anta iku politik kiwit zaman biyen ya ngono iku wisan saling menjatuhkan fa anta kaya-kaya nyaluk tulung tapi menjerumuskan yorokno tiba Kanjeng Nabi ya ngono dijerumuskan dalam supaya memberikan putusan yang salah fa anta tapi mergo Kanjeng Nabi dilindungi Gusti Allah ya menang fa anta monggo utawi sira Muhammad iku ma waqata ora tumibo ora jatuh sapa sira bihi ing dalam al-batil
Sebab apa selamat li annahu krono satemeni Allah. Li annahu krono satemeni Allah Ta'ala. Li annahu krono satemeni Allah Ta'ala iku asoma. Ngrekso sapa Allah ka ing sira iku asoma kang ngrekso sapa Allah ka ing sira wali annaka lan krono satemene sira iku banaita netepaken sapa sira asal manane bangun banaitan netepaken sapa sira al amra ing perkara ala zahiril hali ing atase zahire tingkah wa anta hale utawi sira iku ma umilta ora den perintah sapa sira iku ma umilta ora den perintah sapa sira illa bibina il akami kejaba kelawan netepaken pira-pira hukum illa bibina il akami kejaba kelawan netepaken pira-pira hukum ala zawahiri ingatase pira-pira zahiri wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa anzalalan nurunakan sapa Allahu Gusti Allah alaika ingatase sira Muhammad alkitaba ing kitab alquran alquran tegese quran wal hikmata lan hikmah tegese hikmah ay 'allamaka tegese mulang sapa Allah ka ing sira ay 'allamaka tegese mulang sapa Allah ka ing sira asyara'i'a ing pira-pira syariat asyara'i'a ing pira-pira syariat wa 'allamaka lan mulang sapa Allah ka ing sira ma ing barang lam takun kang ora ana sapa sira iku ta'lamu ngerti sapa sira mengajarkan apa yang tidak diketahui Kanjeng Nabi min umurid dini saking pira-pira perkara agama wa asraril kitabi lan pira-pira rahasiani alkitab rahasia berarti kan tersembunyi nek gak diweruhno karo Gusti Allah ya ora ngerti wong tersembunyi wal hikmata lan hikmah min umur wal hikmati lan hikmah wa akhbaril awwalina lan pira-pira ceritane pira-pira wong kang dhisik orang-orang terdahulu cerita orang-orang terdahulu Adam, Idris, Sa' bin Rute wahyalil munafiqina lan tipu dayane pira-pira wong munafik wahyalil munafiqina lan tipu dayane pira-pira wong munafik wa kana lan ono apa fadlullahi anugrahe Gusti Allah alaika ingatase sira iku aziman agung iku aziman agung wa hadza utawi ikilah wa hadza utawi ikilah wa kana wa hadza utawi ikilah wa kana fadlullahi alika azima iku min min azamid dalail setengah saking gede-gedene pira-pira dalil merupakan dalil yang terbesar ala annal ilma ingatase satemene ilmu iku asyraful manaqibi luwih mulya-mulyane pira-pira pangkat iku asyraful manaqibi luwih mulya-mulyane pira-pira pangkat wal fadhaini lan pira-pira keutamaan ma'anna Allah sertane satemene Allah Ta'ala iku ma'ata ora padahal ma'anna Allah sertane satemene Allah Ta'ala iku ma'ata ora paring sapa Allah ora aweh sapa Allah al-khalqa
ing makhluk minal ilmi saking ilmu illal qalila kejaba ing ilmu kang sithik illal qalila kejaba ing ilmu sing sithik meskipun sedikit tapi mulya paling mulya la khaira bi kadhirin min najwahum illa man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas la khaira ora ono kebagusan iku maujud la khaira ora ono kebagusan iku maujud fi kathirin ing dalam wong akeh min najwahum min najwahum saking rundingane nas min najwahum saking rundingane nas illa fi najwa man kejaba ing dalem rundingane wong amaro kang perintah sapa man bisadaqatin kelawan sedekah wajibatin kang wajib zakat rupane au mandubatin utawa kang sunnah sedekah liyane zakat au ma'rufin utawa kebagusan au ma'rufin utawa kebagusan wahwa utai ma'ruf kebaikan itu banyak macam-macam bernani wahwa utai ma'ruf iku asnafu amalil billi warna-warnane piro-piro amal kebagusan iku asnafu amalil billi warna-warnane macam-macami piro-piro amal kebagusan kaya apa kal qalbi kaya dene ngutangi memberikan pinjaman itu amal bagus kal qalbi kaya dene ngutangi wa ighasatul malhufi wa ighasatil malhufi lan nulungi wong kang susah wa ighasatil malhufi lan nulungi wong kang susah au islahin utawa ndamaiaken mendamaikan bainan nasi ing dalem antarané menungso minda wuku ilmu adati ing dalem nalikane tumibane permusuhan minda wuku ilmu adati ing dalem nalikane terjadine permusuhan bainahum ing dalem antarané nas min ghairi mujawazati hududi syar'i taking tanpa ngelewati piro-piro pelanggarane syariat pelanggarane agomo batas-batas agomo min ghairi mujawazati hududi syar'i sakin tanpa ngelewati piro-piro batasi agomo bidhalika indalam mungkono-mungkono islahin bidhalika indalam mungkono-mungkono islahin wadhalika utai mungkono-mungkono islahin iku kama qala kaya oleh dawuh sapa annabiyyu kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalam ibni adam utawi ucapane omongane menungso kalam ibni adam utawi ucapane menungso ibnu adam anak adam kulluhu yo sekabehane kalam iku alaihi iku alaihi melarati ingatasi Ibnu Adam banyak membahayakan berisiko kepada dirinya sendiri la lahu ora manfaati maring Ibnu Adam sedikit sekali yang bermanfaat sing akeh ngomel-ngomel tok cuitan-cuitan tok la lahu ora manfaati maring Ibnu Adam illa ma kejobo barang kana kang ono opo ma iku min amri saking perintah bimarufin kelawan kebagusan au nahyin utawa nyegaan mungkarin saking mungkar au zikrillahi utawa zikir ing Allah wa man utawi sabani wong iku yaf'al lakoni sopo man iku yaf'al bijazm karo huruf syarat man wa man yaf'al dalika ing mungkono-mungkono kang wis den tutur ai hadzal mazkura
tegese ikilah ayah hadal madkulu tegese ikilah perkara kang uden tutur minas sodakati sodakin sodakam wa fununil jamini lan piro piro lan piro piro wernane kebagusan wal islahi lan dame akan au dhalikal amro watawa ing monggono monggono perintah bihadihil aksami kelawan ikilah piro piro bagian asalah satikang telu bihadihil aksami kelawan ikilah piro-piro bagian asalah satikang telu apa bagian telu siji sodako sampean tandai dalam di bawahnya itu tanda kurung sodako terus amar ma'ruf telu islahun bainan nas iku perkara telu perkara telu gundi engko ndak golek indese kalian ditulis siji sodako loro ma'ruf amar ma'ruf nomor telu islahun bainan nas wis keterangan ka'annahu kaya-kaya satu menih kelakuan iku kila den dawuhaken waman utawi sapane wong iku ya'mur perintah sapa man iku ya'mur perintah sapa man bidzalika kelawan mongkono-mongkono al aqsam ats-tsalatsa wa yajuzu lan menang apa ayyurada arep yento den karepaken den maksudaken bil fi'li kelawan agawe apa al amru perintah fa'ubbira mongko den tembungaken fa'ubbira mongko den tembungaken apa anil amri ingatan saya perintah bil fi'li kelawan agawi li annal amro lono satu meni perintah iku fi'lun perbuatan minal af'al saking piro-piro perbuatan ay wa man tegese utawi sapane wong iku ya'mur perintah sapa man bidzalika kelawan mongkono-mongkono al aqsam as-salasa bidzalika kelawan mongkono-mongkono al aqsam salasa sadaqa amal ma'ruf islahun bainan nas oleh nglakoni mau orientasinya ibtigha amal batillahi krono numrih ridhone Gusti Allah ibtigha amal batillahi krono numrih ridhone Gusti Allah taala ay talaba ridwanillahi tegese golek ridhone Gusti Allah ayin talaba ridwanillahi tegese golek ridhone Gusti Allah fasaufa nutihi mongko bakal lho fasaufa ora saiki engko dipalingi balesane karo Gusti Allah ganjaran engko mutakbal bait saufa iku mutakbal tapi jauh engko nenggo engko fasaufa nutihi mongko bakal maringi sapa ingsun ingman ajaran ing ganjaran do akhirat bakal diparingi engko sawise mati lho kan masih suwe engko ajaran ing ganjaran alwiman kang agung tapi iku janjine Gusti Allah mesti ditepati amma idza ata anapun ing dalem nalikane nglakoni sapa man amma idza ata anapun ing dalem nalikane nglakoni sapa man bila dikaklawan mungkono-mungkono al-aqsam salasa oleh amal ma'ruf, sodako, atau islahun bainan nas motifnya lirya ikrono ria pamer, golek pengelami menungso golek popularitas wasjum atilan dan lungu menungso wasjum atilan didengar supaya viral, supaya terkenal like-nya banyak coro mongko dadi apa dalika iku min azamil mafasidi setengah saking luwi gede-gede ini piro-piro kerusakan dan sampean biyen ngamal mergo sapa nek mergo Gusti Allah oleh ganjaran teko Gusti Allah nek mergo wong jalu apa ning wong iso takang oleh maringi ganjaran lho ka iso coro mongko dadi apa dalika iku min Allah mil mafasidi setengah saking luwi gede-gede ini piro-piro kerusakan
wa hadhil ayatu utawi ikil ayat iku min aqwad dalail setengah saking luwi kuat-kuate paling kuate piro-piro dalil ala annal matluba ingatasi perkara kang den golek yang dicari minal amali saking piro-piro amal al-zahirati kang zahir iku riayatu ahwalil qalbi njogo piro-piro kondisine hati ketika kita amal hati kita bagaimana loh. Di ayatul ahwalul qalbi menjaga piro-piro kondisi hati bi ikhlasin niyati ing dalam murni akan niat bi ikhlasin niyati ing dalam murni akan niat wa tasfiyatil qalbi lan bersihakan hati anda ayatil iltifati saking perkara kang ngajak noleh ila gharati anda ayatil iltifati saking motivasi kang noleh ila gharati maring tujuan ila gharati maring tujuan siwa talabi ridwanillahi sa'liyane golek ridhone Gusti Allah siwa talabi ridwanillahi sa'liyane golek ridhone Allah taala. Wa qala alal mawsabu Abu Amrin wa Hamzah yu'tihi ing lafal yu'tihi nek mau kan falsafa nu pakai nun nu'tihi ono qiraat yu nganggo ya yu'tihi baring sapa Allah ingman bil ya iklawan ya kok nganggo ya munasib munasibatan krono nyocoki menyamakan munasibatan krono madanaken lil ghaibi maring dhamil ghaib lil ghaibi maring dhamil ghaib fi qawlihi ing dalam dawuhe Gusti Allah taala rupane wa may yaf'al dzalika ibtigha amrillah wal baquna lan maca coba imam qiraat sing liya wal baquna lan maca coba imam qiraat sing liya binunil ulmati kelawan nun ulmah nun kang awe faedah ta'zim binunil uzmati kelawan nun kang awe faedah ta'zim nahnu munasibatan krono mantesi menyesuaikan liqaulihi maring dawe Allah taala al-ati kang bakal toko rupani nuwallihi wa nuslihi wa man utawi sapane wong waman utawi sapani wong iku yusyaqiqi waman utawi sapani wong iku yusyaqiq nulayani sapa man ar-rasul ing rasul mimba dima tabayyanu saking sawise oleh jelas lahu kadwe man apa al-huda perkara kang bener setelah tahu perkara yang benar dari Rasulullah bituduh hidayah dari Gusti Allah wayattabi' lan nurut sapa man wayattabi' lan mengikuti sapa man wayattabi' lan ngikuti sapa man ghairu sabilil mu'minina ing sak liyane dalane pira-pira wong mukmin nuwallihi mongko ngasihi sapa insun nuwallihi mongko ngasihi sapa insun ma ing barang tawalla kang wasani sapa man ing ma ing barang nuwalli tawalla kang ngasihi sapa man ing ma wa nuslihi lan nglebokaken sapa ingsun ing man wa nuslihi lan nglebokaken sapa ingsun ing man jahannam ing neraka jahannam wa sa'at lan iku saolo-olone apa jahannam wa sa'at lan saolo-olone apa jahannam apane masiron tempat kembali ni apa ni masiran gon bali ni apa ni masiran gon bali ni ruya dan riwayatakan apa anna tu'mata satu meni tu'ma bin ubairik ikulam maru'a tatkalane ningali sopo tu'ma lama ru'a tatkalane ningali tatkalane waruh sopo tu'ma anna Allah
ing satemene Allah Ta'ala iku hata kang rusak sapa Allah tegese membuka kedoknya, membuka kebohongannya bahwa itu adalah tipu muslihatnya dia. Iku hata kang rusak sapa Allah sitrahu ing raing ing jatatrahu ing rahasiane tuma wa baroa lan nglebaraken sapa Allah, bebasaken sapa Allah al yahudi ing wong yahudi antuh mati sariqati saking tuduhan nyolong, antuh mati sariqati saking tuduhan nyolong. Irtadda mongko murtad, malu dia kewoleh-woleh sendiri, akhirnya melayu lungo jadi murtad kagelem manggon ninggone Madinah. Irtadda mongko murtad, mulane Gusti Allah tadi wa ma yudilluna illa anfusahum, mereka menyesatkan diri mereka sendiri, pengen nyesatakan Kanjeng Nabi tapi balik maring awake dhewe. Akhirnya murtad, irtadda mongko murtad sapa tuamah wa zahabalan lungo sapa-sapa tuamah ila Makkah maring Makkah wa naqabalan bolongi, maring ada bolongi terus ketimpa kerubuhan tembok iku terus akhirnya mati. Wa naqaba jidaro insanin ing temboke menungso li ajli sariqati krono arahe nyolong, fatahdimu mongkong robohi opo al jidaru tembok alaihi ingatasi toma wama talan modar sobo wama talan mati sobo toma panazarat mongkong temurun opo hadihil ayatu ikila ayat wa manaha utawi manani. Berarti dia bukan sahabat meskipun pernah iman, tapi karena syaratnya sahabat wa mata alal Islam, mati dalam keadaan Islam, nah dia mati dalam keadaan murtad, maka bukan dikatakan sahabat. Jenenge sahabat itu man laqiyan nabi mu'minan bihi wa mata alal Islam. Definisi sahabat, orang yang pernah bertemu dengan Kanjeng Nabi dan iman terus mati dalam keadaan Islam, itu namanya sahabat. Lah nek mati ne kafir, ya bukan sahabat. Wa manaha utawi manani hadil ayat iku waman utawi sapane wong iku yukhalif nulayani nyalahi sapa man ar-rasula ing rasul fil hukmi ing dalam hukum mimba dima zahara saking sawise oleh pertelo, saking sawise oleh jelas apa hukum lahu kadwe mimba dima zahara saking sawise oleh jelas lahu kadwe man bid dalili kelawan dalil apa sing jelas apa sihatu dinil islami benere agama Islam, apa sihatu dinil islami benere agama Islam. Wa yattabi' lan manut mengikuti sapa man dinan ing agama ghairu dinil muwahhidina kang sak liyane agamane pira-pira wong kang nyuwijiaken Allah ghairu dinil muwahhidina ing sak liyane agamane pira-pira wong kang nyuwijiaken Allah nadrukhu mongko ninggalaken sapa kita hu ingman wis gati-gatekno kalau Gusti Allah dijarno sak dadi-dadi ni nadruk humongkon ninggal sapa ingsun hu ingman ilama maring barang ikhtaro kang milih sapa man ilama maring barang ikhtaro kang milih sapa man linafsihi maring awak dhewe ne man wa nukhlihi lan ngumbar sapa ingsun tak jarno tak lepasin mbuh arep dadi apa terserah milih-milih dhewe wa nukhlihi lan ngumbar melepaskan sapa ingsun ingman ilama maring barang i'tamadakan tetanggenan berpegang teguh sapa man i'tamadakan tetanggenan sapa man alihi ing atase ma fid dunya ing dalam dunya
Tapi ya tidak lepas begitu saja, engkau disiksa wa nudkhilhu lan mlebuaken sapa ingsun hu ingman wa nudkhilhu lan mlebuaken sapa ingsun hu ingman jahannam ing neraka jahannam fil akhirati ing dalam akhirat wa bi'salan iku ca ele-ele apa masiruhu kembali neman tempat kembali neman jahannam utawi jahannam wadhalika utai mungkono mungkono nuzulu hadhil ayat wadhalika utai mungkono mungkono nuzulu hadhil ayat iku anna ta'mata satu menit ta'mah iku kata bayana teman-teman wis ngerti teman-teman wis jelas lahu kadwe ta'mah bima kelawan barang awha kang baling sapa Allah Gusti Allah Ta'ala wis ngerti rahasianya dibongkar kok malah tambah ora gelem taubat tambah melayu tambah murtad laiku wis ngerti ya wis dijarno malah mati kurubon rubon tembok min amrihi saking perkorone tuamah min annahu saking satu menit janjane nek dia gelem taubat jalur sepuro wis aman nah. Jadi dia memilih hidupnya sendiri min annahu saking satu menit toma iku sarikun wong kang nyolong tabayyana lahu opo ma barang opo ma barang tabayyana kang bertelo opo ma barang dalla kang nuduhaken hu ing toma opo dalika mungkono mungkono ma auha opo dalika mungkono mungkono ma auha Allahu Ta'ala ala sihati nubuwati sayyidina ingatase benere kenabiane Gusti kita ala sihati nubuwati sayyidina ingatase benere kenabiane tuan kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la wis ngerti malah tambah musuhi rasul fa'ada mongko musuhi sapa tu'mah fa'ada mongko musuhi sapa tu'mah ar-rasul ing rasul wa azharo lan ngetokaken menampakkan sapa tu'mah asyqaqa ing nulayani nabi asyqaqa ing nulayani nabi wa taroka lan ninggal sapa tuma wa taruka lan ninggal sapa tuma dinal islami ing agama islam wa taba'alan manut sapa wa taba'alan manut sapa tuma dina ubadatil asnam dina ubadatil asnam ing agama ni pira-pira wong kang nyembah pira-pira berhala tadina ubadatil asnami ing agomoni piro-piro wong kang nyembah berhala inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha inna allaha satemene Allah iku la yaghfiru orang ngapura sapa Allah iki pelanggaran berat wisan orang ngakoni Gusti Allah sebagai Tuhan yang satu la yaghfiru maka tidak diampuni iku la yaghfiru orang ngapura sapa Allah ayyusyraka ing arep yen to den cekutoaken sapa bihi Allah ayyusyraka ing arep yen to den cekutoaken sapa bihi Allah idza mata ing dalam nalikane mati sapa man ala syirki ing atase kemusyrikan idza mata ing dalam nalikane mati sapa man ala syirki ing atase kemusyrikan wa yaghfiru kalau dosa lain selain musyrik masih diharapkan diampuni tapi nek musyrik gak gelem taubat wis gak bakal disepuro wa yaghfiru lan ngapura sapa Allah ma ing barang duna zalika kang sakliyane mungkono-mungkono syirik asyirki tegese syirik liman maring wong liman maring wong ya syau kang ngesakaken sapa Allah iman sawaun padha uga sawaun padha uga hasolat hasil apa taubat taubat aulam tahsul utawa ora hasil apa taubat luya dan riwayatakan an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma apa anna syekhon satemene wong tua
Apa anna syekhon satu meni wong tua, syekhon di sini orang tua, bukan berarti alim, orang alim kiai itu bukan. Anna syekhon satu meni wong tua, minal arabi saking wong arab iku ja'a sowan. Sopo syekhon, iku ja'a teko sopo syekhon ila rasulillahi, maring Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala monggo matur sapa syekhon ya Rasulullah. Tu Rasulullah, ini satu mene ingsun. Ini satu mene ingsun iku syekhun wong tua. Munhamikun kang terjerembab. Munhamikun kang terjerembab. Bidhunubi ing dalam pira-pira dosa. Apa bahasa Jawa ini? Jerembab. Kelebu. Oh, ya terjerembab lah, saya paham. Bidhunubi ing dalam pira-pira dosa. Illa anni kejobo satu meneinsun. Ikulam usyik, aku banyak dosa. Tenggelam dalam dosa. Tapi saya tidak pernah musyrik. Ikulam usyik ora-ora-ora. Nyekuto akan sopo Allah bil sopo insun billahi lawan Gusti Allah. Ikulam usyrik orang nyekuto akan sopo insun billahi lawan Gusti Allah syai'an insu wiji-wiji mundu arabtuhu awis saking ngerti sopo insun hu ing Allah awis saking kenal sopo insun hu ing Allah wa amantu lan iman sopo insun. Jadi iman jalan terus, maksiat ya jalan terus. Aku ngono Gusti Kanjeng Nabi. Terus pun diniki. Wa amantu lan iman sapa insun bihi kelaban Allah. Wa lam atlakhir lan ora ngalep sapa insun min dunihi saking saliyane Allah waliyan ing kekasih, waliyan ing kekasih ing wong kang den senengi, waliyan ing wong kang nulungi. Wa lam waqi' lan ora lakoni sapa insun al ma'asiya ing pira-pira maksiat jiro atan krono arahe wani jiro atan krono arahe wani alallahi ing atase Gusti Allah taala wa ma tawahamtu lan ora nejo sapa insun wa ma tawahamtu lan ora nejo orfata ain kelawan sak gedipe mripat Barbata ain kelawan sak gedipe meripat ani ing satemene insun iku ajizu ngapesaken sapa Allah sapa insun Allah ing Gusti Allah tugasnya tidak pernah melihat remeh kepada Gusti Allah ketika aku nglakoni maksiat yo wedi janjane karo Gusti Allah harapan krono mlayu wa inni lan satemene insun iku lan hadimun yaktine wong kang getun ikulan hadimun yaktine wong kang getun wa taibun lan wong kang taubat mustaghfirun lan wong kang nyaluk sepura mustaghfirun lan wong kang nyaluk sepura fama taro hali indallah fama mongko ing opo taro ningali Tuhan hali ing tingka ingsun hali ing keadaan ingsun tiang kados niki Kanjeng Nabi tiang kados kula niki kata maksiate tapi nggih iman niku dos pundi Gusti Kanjeng Nabi di sisi Allah dos pundi fama monggo fama ing apa cara ningali panjenengan hali ing keadaan ingsun indallah ing dalam sandinge Gusti Allah taala panazalat monggo temurun apa hadil ayatu iki ayat wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida wa man utawi sapane wong iku yushrik nyekutaken sapa man billahi kelawan Gusti Allah faqad dhalla monggo teman-teman sesat monggo teman-teman sasar sapa man dhalalan kelawan kesesatan dhalalan kelawan kesesatan ba'idan kang jauh kang adoh anil haqqi saking berkoro kang haq fa inna syirka mongko satemene syirik iku allamu anwa'id dhalalati paling gede ini piro-piro warnane kesesatan luwih gede-gede ini piro-piro warnane kesesatan iku allamu anwa'id dhalalati luwih gede-gede ini
piro-piro wernane kesesatan. Amma man anapan utawi wong lam yusyrik, kang ora musyrik sapa man billahi kelawan Gusti Allah, lam yakul mongko ora ana apa dalaluhu kesesatane man, lam yakun mongko ora ana apa dalaluhu kesesatane man iku baidan ado. Jadi fala yasiru mongko ora dadi sapa man iku mahruman den cegah, iku mahruman den cegah, iku mahruman den cegah anil rahmat saking rahmat. Summa bayyana mongko nuli nerangaken sapa Allah Gusti Allah Taala kauna syirki ing anane syirik iku dalalan kesasar, kesesatan baidan kang ado. Waqala mongko dawuh sapa Allah, iyad'una min dunihi illa inasa, ora nyembah siroka sapa musyrikun, iyad'una ora nyembah, iyad'una ora nyembah sapa musyrikun min dunihi saking saliyane Allah, illa inasan kejaba reca kang din arani wedok, berhala kang din arani wedok, illa inasan kejaba berhala kang den arani wedok, aima ya'budu, aima ya'budu tegesi orang nyembah sapa al musyrikuna pira-pira wong musyrik, min ahli makata saking penduduk Mekah, illa ausanan kejaba ing pira-pira berhala, illa ausanan kejaba pira-pira berhala, yusammunaha kang ngarani sapa musyrikun, yusammunaha ngarani sapa musyrikun ha ing ausanan bismil inasi kelawan arane wong wedok, bismil inasi kelawan arane wong wedok, kaqaulihim kaya ucapane musyrikun rupane allata berhala lata, wal uzza lan berhala uzza, wa manata lan manata berhala manata, wallata utawi lafal allata berhala allata iku ta'nisullahi mu'annasi lafal Allah, iku ta'nisullahi mu'annasi lafal Allah, wal uzza utawi lafal uzza iku ta'nisul azizi mu'annasi lafal al aziz, wa manata utawi lafal manata iku ta'si ta'nisul mannani mu'annasi lafal al-mannan, awli annahum otawakrono satu meni musyrikun iku kanu, awli annahum otawakrono satu meni musyrikun iku kanu ono sopa musyrikun iku yuzayyinunaha maes-maesi menghiasi, iku yuzayyinunaha maes-maesi sopa musyrikun ha'ing awsanan, ha'ing awsanan ala hayatin niswani ingatase piro-piro tingkahe piro-piro wong wadon, dipacai wadon berhalane, dipacai wadon dipercantik gai kalung kaya ninggone apa patung-patung Buddha ngono iku, ala hayatin niswani ingatase piro-piro tingkahe wong wadon. Wa qara'at lan mausaba Aisyatu, Aisyah radhiyallahu anha, illa awsanan ing lafal illa awsanan, wa ibn Abbas lan maca sapa ibn Abbas illa usunan ing kejaba illa usunan ing lafal illa usunan jam'u wasanin yaiku jama'i lafal wasanin, mitlu usudin wa asadin sepadane lafal usudin wa asadin, wal hamzatu utawi hamza awsa lu ana hamzanya, wal hamzatu utawi hamza iku badalun badal ganti, minal wawi saking wawu al madmumati kang den doma, al madmumati kang den doma, wa iyaduna ora padha nyembah sapa musyrikun illa syaitanan kajaba ing syaitan maridan, illa syaitanan kajaba ing syaitan maridan kang, ila syaitanam marida maridan kang den tundung,
kang den usir la'anang la'anat hu ing syaitanan sapa Allah kuti Allah aywa ma ya'buduna tegasilan ora podo nyembah sapa musyrikun illa syaitanan kajaba ing syaitan syadidal bu'di kang kang banget adohi syadidal bu'di kang banget adohi alit ta'ati saking ba'at poroda nundung musir hu ing syaitan poroda nundung ngeduhaken hu ing syaitan sapa Allah kuti Allah mingkuli khairin saking sekabiane kebagusan mingkuli khairin saking sekabiane kebagusan di anna iblisa krono satu meni iblis huwa yo iblis iku alladhi wa amaro kang perintah sapa alladhi hum ing insan hum ing insan bi ibadatil awsani atau hum ing musyrikun bi ibadatil awsani kelawan nyembah piro-piro berhala bi ibadatil awsani kelawan nyembah piro-piro berhala fakanat mongko ono apa ta'atuhu ta'at nurut ing iblis fakanat mongko ono apa ta'atuhu nurut ing iblis fi dalika ing dalem mongkono-mongkono ibadatil awsan bidzalika ing dalem mongkono-mongkono ibadatul awsan iku ibadatan nyembah lahu maring iblis wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa wallahu alim bis-shawab rabbi